Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Dan Ramil, juga Bapak Kapolsek ingkang tansah kawula hormati, Bapak Kades Desa Ciwuni beserta perangkatnya juga yang saya hormati, Bapak Ketua RT, Ketua RW se-Desa Ciwuni juga yang saya hormati, para bapak, para ibu, alim ulama, muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, ingkang boten saged kawula sebat setunggal dalah setunggalipun, kawula atas nami saking keluarga, kaparenga kawula matur sepindah, ngajukaken puji syukur ing arsa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awit saking paringipun pinten-pinten nikmat taufik serta hidayah, awit saking ridhonipun ing enjang punika kawula saged nderek sowan sareng-sareng kalian para rawuh hadirin wal hadirat wonten ing pengetan utawi halipun Bapak Kiai Haji Zainal Ali ingkang kaping 50 gangsal. Kaping kalih kawula atas nami saking keluarga ngaturaken sugeng rawuh dumateng hadirin wal hadirat kanthi pangajap mugi-mugi kempal kita ing mriki badhe mbekta tambahing kegiatan iman Islam kita lan tambah kegiatan iman Islam kita, amin ya rabbal alamin. Dene jangkep ingkang kaping 3 atas nami keluarga kawula ngaturaken agunging panuwun atas bantuan pikiran tenaga menapa dene arupi menapa kemawon ingkang sampun kaparingaken dening sanak sederek tangga tepali serta warga masyarakat khususipun kaum muslimin lan muslimat ing Ciwuni mriki lan sakiwa tengenipun kawula saking pihak keluarga mboten saged paring piwales atas bantuan panjenengan kejawi namung nyuwun ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala mugi-mugi bantuan panjenengan dados amal soleh panjenengan, Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Mukarram Bapak Kiai, para alim, para ulama, hadirin wal hadirat, pengetan utawi hal kagem Bapak Kiai Haji Zainal Ali dipunlaksanakan saben tahun ngantos dinten menika sampun dungkap ingkang kaping 50 gangsal. Pengetan utawi halipun hal punika kita tindakan minangka kangge wujudaken raos tresna kita dumateng panjenenganipun rasa serta raos syukur ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu dipun aturaken khususipun dumateng kaum muda-mudi bilih ingkang sepindah trutah kanggo ngembangaken agami Islam wonten ing Ciwuni mriki inggih punika Bapak Kiai Haji Zainal Ali, bapakipun Bapak Haji Hanafi almarhum utawi kakenipun Haji Sulahi. Rikala semanten panjenenganipun ngasta dados kayim utawi modim, awit panjenenganipun kanthi dipun biantu kerabat celakipun namung damel langgar ingkang sederhana, saking langgar ingkang sederhana dipun tingkataken dados langgar ingkang langkung ageng satemah ngantos dados wujud masjid sinaosa masjid menika dereng kalebet masjid ingkang sae. Dene kerabat celak ingkang nalika semanten tansah nyengkuyung utawi mbiyantu usahanipun Bapak Kiai Haji Zainal Ali anggenipun ngembangaken agami Islam ing Ciwuni mriki ing antawisipun inggih punika sepunggal Bapak Ali Menawi almarhum tiang sepahipun Bapak Haji Kiai Haji Badri almarhum, Bapak Muhammad Reja almarhum tiang sepahipun Bapak Adi Prayitno almarhum, Bapak Resem Menawi tiang sepahipun Bapak Dullah Somad almarhum tiang sepahipun Bapak Dullah Supriyadi utawi Bapak Marno,
Bapak Yasa Dikrama almarhum tiang sepahipun Bapak Dullah Masum. Gangsal Bapak Dul Hamid almarhum tiang sepahipun Bapak Mat Sairi almarhum. Kaping 6 Bapak San Usman almarhum tiang sepahipun Bapak San Mohayat. Kaping 7 Bapak Pawirja almarhum tiang sepahipun Bapak Abu Hamid. Bapak Reja Mustawi almarhum tiang sepahipun Bapak Ikhwanuddin. Kaping 9 Bapak San Mirja Tariman atau Bapak Haji Hasan almarhum tiang sepahipun Bapak Satiman almarhum. Bapak Mat Marja almarhum tiang sepahipun Ibu Tunem. Para Bapak Ibu muslimin wal muslimat ingkang kawula mulyakaken, kawula atas nami saking keluarga ugi saking atas nami kaum muslimin wal muslimat ing ciwuni kawula sepindah malih ngaturaken agunging panuwun atas perjuanganipun Bapak Kiai Haji Zainal Ali sak kerabatipun minangka kangge mujudaken raos syukur kita ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kawula ngajak dumateng hadirin wal hadirat khususipun kaum muslimin muslimat ciwuni, monggo kita sami sareng-sareng ngulo mentak utawi nuntun putra wayah kita sagedha Islam ing ciwuni mriki sangsaya tumbuh subur laras kados dene idamanipun Bapak Kiai Haji Zainal Ali. Ing wasana kawula nyuwun dumateng hadirin wal hadirat khususipun al mukarrom Bapak Kiai serta para alim ulama kersa nyuwunaken dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi arwahipun Bapak Kiai Haji Zainal Ali sakrabatipun dipun tampi lan dipun paringi panggenan ingkang sak muruatipun laras kados dene perjuanganipun rikala sugengipun. Salajengipun kawula lan putra wayah kawula saged nerasaken saged pikantuk kegiatan iman lan Islam ngantos dumugi wancinipun tinimbalan ngadep ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula kinten cekap semanten sedaya kehilapan lan kekurangan tutur kawula anggenipun matur dumateng panjenengan nyuwun agunging pangapunten. Wasana cekap semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.